Rasio kok sampe kok Pak Rasio kula kendang tulungono Pak Rasio Pak Rasio iya kula nyuwun arpa sing guri apa gurine apa Pak Rasio kula kendang tulungono terus Pak Rasio sing guri piye kula nyuwun arpa tidak boleh tidak boleh maksud tak nggih ngene sampean ben sampean iki ra macem-macem karo aku ora njaluk apa ora njaluk bodo donya nduk lah sampean njaluk apa njaluk